Mari kita tak telepon. Enek pora lega enek ya. Ya wis wae golek ison dhewe. Ayo Bang Yan. Kita gue. Ayo open. Kesuwen. Lek kula kondi iki gak an. Kesuwen. Ayo ya. Iya. Saya pelut. Dek sapa ndi? Iso mbune. Rokoke, Alon. Ya. Ada sambal belut ya. Nah, belut. Enak sambalnya. Apa udah? Kambingku tak cinceng nih. kan kamu dan jebona sik to. Kok pas syuting to. Jupene to. Ya. Ya. Sing goreng kan ora. Ya. Dikentaki lho. Dulu aku tak kentaki. Hah? Sama nasi. Ya oke. Tunggu. Ayam. Kok gede-gede lho. Ayam kok. Iki langsung lot. Oh, iki ayam to. Kabeh di juga ya. Kesuwen. Iki ndas iki. Iki ndas apa? Iki rebutan welut. Ada wis dua welut dhewe. Iki rebutan. Oleh kan welet adewe ndone oleh. Oleh, kayak. Oleh adewe ndone welet. Enak ngombe ning anu ning apa? Apa? Mandut tak sing nyambane ora ya gandapan kene. ngomongnya. Lah kapan tak banyak ngomong? Ya ini. Ndang itu loh. Aku lek dadak repot. Hei, Marai lemes kok lek. itu. Iki lho marai lemes. Ini. Tapi sing malah uang. Ora. Kok Ferry to? Sing kono lho. Aja Dek. Dek. Malah tak kon travel. Apa jam apa iki, Mbok? Godhong. Lah sing nyang ndi to iki? Godhong. Ya kowe ku lho. Kan, rupa to, Kan? Apa? Rupa. Yo